Κόρπανε, αλλού με τις έγια! Μόνιγκε, πόσο μοτεύει! Τις αναχωρείς, ε! Τζαβέλ, τζαβέλ! Αναπάσρε, κάτι! Ακού πίσω, μεστε άκε! Τιν το κόβεις, ακαρούνε καν τζούπο! Νος το ανανε... Πόσο κόμμα του κορό! Ίσιο, πορά! Ίσιο, ίσιο, ίσιο! Ωραία, και νιάκου! Lagu emang tiru-tiru lagian mulu, Sri Kandi. Tak kelemu dewe. Tak dodok pancen aku kan dosto. Poso kowe madu karo pinter ta aku. Maling kok kepayune rat koyo ngono. Saiki api-apian ya Sri Kandi tiron. Poso kowe madu karo balekno, banjur kowe sakarone ndak rangket, ndak sowanake marang pepundhane ngamarta ngono. Lu gak enak di gue. Ya megah ya dia ya, Rok. Nggih. Nyirit men omonganmu. Ketok yang to laras ati tirun ya kaya ngono kopi. Nuwun nggih. Wis kemayu tok, ora mudeng apa-apa. Ayo, saiki karemu piye tak jaluk pusakane. Ora entuk, saiki ora entuk. Penjang kancing langit kelap kelap kapon lirik insan ingat pinjong maju lamun nyata Yeah.
ngepasaken jemparing babar jatine wujud nawang sih nawang ulang. Bagus tenan lho Kang Mbok kae. Jo ngono to Yayi. Adat saben wong bagus kuwi marahi gerus lho Yayi. Apa iya to Kang Mbok? Wis kono sebawanen Yayi. Tejo-tejo Sulaksana. Tejane wong anyar katon. Raden. Sopo kekasihmu mburi saka ngendi Raden? Kowe tambuh karo aku. Iya Raden. Ditepungake wae aku gondang jagat lan aku kadang tarunane gondang dewa. Banjur sira sakloron munu sapa? Ya aku Nawang Wulan gondang jagat. Aku Nawangsih. Banjur setyani rasa karone kuwi apa? Aku arsa tumuju ning kasatriyan Madukara. Bener pekak dadi pangandikane Kakang Gondang Jagat, aku bakal ngawasu Darmana ing Madukara. Bakal tumuju kasatriyan Madukara. Banjur arep ngopo? Aku bakal ngawau kang ngukir jiwa ragaku. Yo panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Oh, kaya mangkono to. Ngruhani raya gondang jagat. Kalamun ing wektu dina iki, kasatriyan Madukara lagi kataman Duratmaka. Pusaka piandel Raden Janaka murca. Ya to Yayi? Iya, bener ngendikane Kakang Mbok Nawang Wulan Raden. Durat makane ora liya ya Sri Kandi lan Larasati. Durat makane wadon Kakang Mas. Apa sing mbok aturake iki kasunyatan apa mung ngayawara? Apa aku katon dora ngono lho? Yayi, kula kados pundi? Mbok menawa kanthi sarana iki aku lan jeneng sira bisa ngatonake dharma bekti. Mula saka kuwi, ayo padha diupadi bulat makane wae Yayi. Monggo kula dherekake Kakang. Ya Yayi, ayo nutukake laku ya ayo Kang. Sing prayit mong ati-ati. Sing ati-ati. Ya, ya Raden. Ayo Yayi tumut sing kasatyan Madukara Yayi. Sumangga Kakang Mas. Durung wae tumeka ing Madukara, iki ana pawongan loro kang sajak nyubriani. Coba takonono Yayi.
sapa kang dadi sinambating wangi? Ya bocah Bagus, takon marang aku, ya aku iki Dewi Wara Sri Kandi. Lan aku Dewi Larasati. Iki malinge ya iki. Cepeng kakak. Ayo Kak. Niki nu momongan kula enggal anyar saking Pucang Sewu nggih namine Gondang Jaket niku kok dadi nganti padudon iki pripun to kowe kuwi ora ora ngerti to aku kelawan Yayi Larasati lak lagi mbujung Duratmaka terus Kang Dosta anane piyang deling madu karo tak kandhani jebol kapapak manungsa lara kang mbah aku lan Larasati jemparing badar aku banjur mlayu ya oh ya nuni oh ya niki wau malinge niku iya lah bareng ketemu cah loro niki kok dadi perang lah dipotong-poting ki kok sampean pripun to pripun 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 aku antuk pawarta lamun ning Madukara kuwi lagi ana Duratmaka nggih Duratmaka kang kumawani ndustanane pusaka oh namine Sri Kandi lan Larasati. Oh, sing bener sampean, sing salah sampean. Loh, piye? Ya putri kok ya nyolong iki lho. Sik. Iki kepiye ta? Malinge sinten wau? Malinge ke Duratmaka caca loro. Sri Kandi kali jenenge ingsun karo Larasati. Lah nggih bener. Piye to? Sing maling ki Duratmaka kok gak Sri Kandi kok. Oh, komplo iki. Piye to? Jenenge Duratmaka ki tembung maling kuwi dosa nama. Tak kira kuwi sing nyolong gak sing kandine jenenge Duratmaka. Dadi leres sampean. Sing maling Sri Kandi Larasati. Nggih, ngoten kok bener. Tirun ngono lho. Lah jenengan pinanggih sinten? Sik jenengan pinanggih sinten? Maksude madan-madani. Iya. Ah, jenengan klentu, Gus. Ah, sing kleru sampean. Niku madan-madani niku mungan. Niku mung mong membo-membo. Anane aku kandha kang kaya mangkono awit ana kang wis padha atur palapuran marang aku ngono. Entek seksine. Ana seksine wanita loro ayu. Asmane sinten? Nawang Wulan kelawan Nawangsih. Nawang Wulan kelawan Nawangsih. Laporan. Dadi kala mau sing Kandi Larasati mau jengjati trek. Perang. Dipaina. Eh, dipaina. Panah kok dipaina. Heeh. Jeparing. Heeh. Badar. Malih manut ya kenyayu aja. Oh, aku wis sing marahi gege-geger iki. Ha iya. Pun sakniki ngeten. Niki Madukara ngendikane nembe wonten Duratmaka. Duratmaka. Gegeran. Pantun kalih. Niki nggih piyayi Madukara. Nggih. Ngoten lho. Ayo njaluk ngapura. Salah niku sampean wani karo wong tuwa niku. Kosek to Gareng. Pripun? Kok wis ajak wis tepung kalawan Sri Kandi lah. Lho, lan niki kanca arisan. Kanca arisan. Kanca arisan iki kepiye? Anu dijepar iso bandel. Boten. Nyuwun ngapunten. Aku ki lagi nandang ruwet didakwa nyolong lho. Mosok ya ora kenal to wong ning mburi jagongan lho, Mas. Menika garwanipun sesembahan kula nggih Kang Rama. Ndara Janaka. Matur. Aku pun
bibekmu ya. Wara Sri Kandi aku ki bibekmu. Nah, menika ya bibekmu ya, Ngger ya. Naminipun niki bebek. Dewi Larasati ngono lho. Ayo, ayo. Kene. Jalang ngapura, jalang ngapura, jalang ngapura. Sungkem. Kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Ya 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 ya. Ngger bocah bagus sakarone. Tanging ora gampang aku meneh pangapura kalawan jeneng sira kabeh. Iki Madukara lagi nandang pedhot. Kowe kang kudu tanggung jawab nyekel manungsa lara kang wis dosa pusaka ing Madukara. Oh, dadi paring pangapura menawi sampun saged madangke swasana niki. Sing kemalih iki mau. Oh, ngaten, Den. Monggo. Keparengo kula nyuwun pamit ditambahi pangestu. Ayo nyanyi. Atos-atos. Kok banyu milih yo, Ngger. Ayo, ditut nih, kok gak gerusak-gerusuk. Bareng, kan pamit. Seru, yang bangun, Ngge. Ayo, ya, Ngge. Nunggu nih, Ngge, Kusuma Dewi. Alika sinuwun. Sawise lumayu saka ing papan paprangan. Malah inggih kok inggih asor nggih. Aku yang gumun. Pancen wong Amarta ya sekti-sekti sanget sinuwun. Kamangka anggonku kepengin males hukum iki durung rampung. Lah inggih kados pundi menika? Lah kek kledang-kledange sapa kek? Loh. Kang Sowan Kanjeng Rama. Menika Kang Putra. Lah iya. Ngger. Nawangsi Nawang Wulan. Kula wonten dawuh Rama Kanjeng Rama. Pun Rama wis piweling. Ora kena metu saka praja. Malah saiki metu saka praja, mlebu praja, malah gawa pusaka iki pusaka apa kuwi? Heh. Kuwi dolananmu apa piye? Nuwun nggih Kanjeng Rama. Iya. Kula kalian kakang Mbok Nawang Wulan menika sampun kasil dosta pusaka Madukara le Rama. Kasingkian Kanjeng Rama, kasingkian. Bener. Aku lo remen lho menika. Sinuwun. Wi. Paduka kagungan putra malah dadi maling kok. Maling dengkulmu. Lah menika. Iki nganggo sarana. Oh ngaten. Ora teges putraku maling ki ora. Lah niki nyolong pusaka niku sing ngajani paduka apa? Heeh. Sik ta Kakang Patih kok ya ndak kok kang ya ngono lho. Murang tata kelancane ingsun. Nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama. Iya, piye? Tadah duka. Paduka sekawet paring dawuh menawi kula dalah Yayi Nawangsih. Kedah kenton wonten praja ananging kula mboten saged Kanjeng Rama. Sababe? Sababipun kula badhe ngatonaken dharma bekti kula dumateng praja kandha bumi. Pramila kula mimba warna dados Duratmaka. Iya. Lajeng kula saged dosta pusaka tetiga kasatriyan Madukara. Iya, iya. Pramila Kanjeng Rama, sedaya menika mboten saged dipun tindakaken kanthi cara ngangge akal nanging ngangge akal Kanjeng Rama. Menika kwalik mboten kangge akal ning ngangge akal. Karepe kuwi Pun Rama. Oh, ngoten. Lah diandharke karepe Pun Rama. Pun Rama ki ora nganggo akal ning nganggo akal. Oh. Ning beda karo putraku. Nah, putra ngangge ngangge akal. Nah, Ngger. Nawang sing ngulat. Kula wonten dawuh. Pun Rama rumangsa bungah. Sanadyan bebasan wanita iki krubyuk kabotan pinjung. Nanging bisa kasembatan anggonmu ndusta pusaka. Papan oleh dhisik. Mekaten nggih. Jaya sih.
ya Kang Bok. Aku rumangsa seneng teh. Iya. Iya. Menika pusaka pengapesanipun para Pandhawa. Bener lho. Kuwi dadi aku seneng. Nger. Awang sih nak mulai. Dawa Kanjeng Rama. Pun Rama saiki ora sah kakean duka. Awit Pun Rama wis rumangsa seneng. Saiki lerema sawetara. Tak sawang wis sakono tekan kene anggone nyolong, anggone ngupadi pusaka rasane sayah. Nggih pramila mekaten, kula badhe tumuju patunggul Kanjeng Rama. Mas yo nyanyi. Wis dicaweske kono wis papane ben iya. Iya. Sekedap malih paduka badhe nguasani Ngamarta kanthi pusaka menika. Bener teh. Wurung tan wurunga Ngamarta ringkih. Nggih, nggih. Piandel pusaka sing mapan ana kono wis mapan ana iki. Nika awit putra paduka kemalih. Sing Rama. Hei. Petrek saka jero ngopo? Lah tak dawuh leren to. Eh? Leren. Ge supaya engko tenagane bali meneh. Badhe leren nggih mboten jenak kok. Lah sebab e? Sebabipun. Pusaka ketiga menika lho, mboten wonten ingkang ngreksa. Injih Kanjeng. Prayoginipun pusaka menika kedah wonten ingkang ngreksa to Kanjeng Rama. Nggih Rama. Kula menika kalian Yayi Nawangsih sampun kangelan anggenipun dusta pusaka tetiga menika. Oh, bener. Menawi mangke insal malih pripun? Wah, nggih. Oh, iya bener. Pancen pusaka kuwi kudu ana sing kreksa kan ngono ta, Karo? Nggih. Iya. Saiki ngene. Pun Rama nglilani reksanen pusaka telu cacah iki. Nggih. Ayo Yayi ya, Kang. Tan yo para Pandhawa. Yuk kumulung manggung sengsoto Kurawa kambah. Mboten wonten ingkang ngreksa. Nggih, Kanjeng Rama. Piye, piye, piye? Kanjeng Rama ingkang leren sawetawis kemawon. Aku? Nggih. Ya, terus nggih ngreksa pusaka. Nika napa lho Rama menika lho? Nggih. Nggih, nyanyi. Lho. Eh, biang. Bajet pun bentar datang pun tim ni kok. Putra aku kau aneh-aneh lagi. Nanti kan pun bajet pun reksa kok. Meriko. Saya ki, wes dipanjing ke. Lain ke? Tak koneren malah saya ki jaluk ngerekso pusoko meneh. Malah tidak. Kudune lah Rono. Lain ke? Ya kau Rono. Lain ke? Lain bingung nih. Lain ke saya bingung kue aku. Wah, mbok pilih. Bajet pun jamasi wonten meriko. Naten yo ora apa-apa, dinteni wae. Dinteni, kepiye karepe kepiye? Dinteni ya. Kanjeng Rama. Dasmu di. Napa wonten ingkang ical ta Kanjeng Rama? Kanjeng Rama kok sajak kodeng. Nawangsih napa mulat? Kula wonten dawuh. Balik meneh apa? Wah, wis rampung tanggung iki. Balik meneh liripun kados pundi? Wis rampung ngreksa pusaka saiki balik meneh. Mboten kok Kanjeng. Nanti kalipun ngaso. Lajeng mundut pusaka. Lha nggih ngaso sekawit kula wonten patunggon kok. Lho, paduka rawuh mendhet pusaka badhe dipun reksa kok. Wis bingung-bingung kepun Rama lho iki. Iki Pun Rama wis saya mumet. Kakang mbok enten pepungkuran kok Kanjeng Rama. Sekedap-sekedap Rama. Waduh. Iki piye? Iki piye? Pusaka ora ana lho kok. Kowe mau ngandharake lho, Ger. Ger. Kunjang Kanjeng Langit klap-klap katon. Kowe mau ngandharake yen to pusaka cacah telu saka Ngamarta. Arep mbok reksa. Pun Rama ngliwani. Iki kasikian. Malah tindake mriko kok. Lah kowe saiki malah bingung. Pusaka mune ndi? Kula kok ning ndi? Mriki lho, kula sekawit wonten patung. Eh, duh. Wes yen ngono iki mesti ono dirang wae. Bujur. Ayo. Wes.
yang parat ini.